pangersang Sudarmatan keparang agem sekeng bedama mula lolosen kunanging dungkun Kakang Yayi. Nenenjing ngestakaken dawuh Kakang Mas. Kolang dong sampun kalolos saking Galigiri Walikat datan kantun suku kalolos saking Amparanira sowang-sowang. Tindak lon-lonan kekantenan asta bebasan genggang gula kemepyur pulut. Semedyaning ayun arsa sumung kepepadaning Yayah Rena. Yoni didonga pangasta mugi nyapala krama tansah kanidaning Gusti Kang Maha Kawasa. Laju ganira lumaku praptang sangajeng Yayah Rena sigra hanjengku sarwi hanengkuk suku asta kakuncupaken ngrasa sarwi angusa pepadaning ingkang Yayah Rena. Rama kula ingkang abiyantara ngaturaken pangabekti sahendhep pebodo handika Rama. Ibu kula putra mantunya didonga pangestu Ibu. Anakku wong ayu wis marem jroning atiku ora kleru pamilih muni Mas wis tampa pangabekti bapa ya ngira ora kelewat pangestu bapa kebat tampan nama manis. Dak kegadang tak gegudang muga anggen pala krama sapi kantoni daning kawasa ya wong ayu kono-kono sowan marang ibu nyuwun lilah marang ibumu ya wong ayu. Elinga yen swarganing putra nang alam donya ngono muga gumantung marang sukune wong tuamu wadon ya nggir. Mula kono nyuwun pangestu marang ibumu wong ayu. Nenenjing ngestakaken dawuh Rama. Ibu kula nyuwun didonga pangestu Ibu. Rama kula ingkang putra ngabiyantara ngaturaken pangeksa Rama. Anakku mantu wong bagus wong sigit wong gagah Setya Budi Ardi wis tampa pangabekti bapa ya nggir. Ora lewat pangestu bawa kebat tampan ana wong bagus. Mung bebasan pun bapa nitipake getih satetes balung satugel. Daging satampaning wujud anakku ya garwamu tresnana ngasing bejating jaman aja balarara katine ya wong ayu bagus. Nenenjing ngestakaken dawuh Rama kono-kono kantinen garwamu sowan marang Rama ibu ingkang sanga klambisan ya nggir. Aja mbok bedak-bedakake. Ora ana tegesing maratuwa lan wong tuwa kabeh renggon padha ya nggir. Mung weling uga lelung sang tabe bakal duga-duga digawa ati-ati aja kang sikeri wong bagus wong ayu. Rampit sowan ngersanipun Rama ibu ingkang saking Salak daya-daya madal pasrane mangke semengko arasa semengko padaning kahirana ingkang miji saking Klambisan. Dasari putra temanten dinadang dinilik marang rengkau taman katitik jroning sukotan kalimputing nala imut Purwamadyaning tuwuh wonten ing Alamadya. Rama ingkang sampun hawan nangukir jiwa raga ibu ingkang sampun sembada dadya papaning yoga brata nawa candra dasari dangunipun. Monggo gentosan. Ugi ingkang sampun kawareng gula wentah awit timur nganti dungkap dewasa bebasan jinuju pindha piyik kinempit pindha wadi ginadang kinudang benjang lamun ta dewasa dadya pepol palupining sadaya para baraya. Rampung kenyuwun semeng padaning Yarena mancara wadananing putra temanten sarimbit hanyareng wahyu judul jati temanduk hangga putra kekalih nyaring kasok ing pangasta saking Yayah dalasan ingkang Rena. Pramila babar pisan minggah wonten ing sasana paningrat kawis tingal mesem guyu jroning wardaya ingkang sinapudana Sang Narendra sarimbit karo. Senadyan wis kasok pangasta saking Yarena dereng marem jroning galih yen mangke dereng jinajaran wonten ing sasana pinetha tandha yekti kasok ing pangastuti saking Rama ibunira. Rampung paripurna adicara krobongan kalaju sunga pangabekten sinigek ingkang umur ingkang pinunggil ingkang dasa.